Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Al-mukarumun para kiai, para alim ulama ingkang tansah kawula taati lan kawula dherekaken sedaya fatwa saha nasihat sanesipun dumateng sesepuh pinisepuh ingkang kita hormati, dumateng perangkat desa sastapipun ingkang kita hormati, dumateng segenap pengiring saking ambu kembang ingkang kita hormati, ugi pengiring saking dusun Kebun Agung ingkang kita hormati, sohibul hajah Bapak Suroso keluarga ingkang kita hormati, ugi mempelai berdua ingkang berbahagia. Pertama-tama kita panjatakan puji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan kerahmatan dumateng kita sami, sehingga ing dalu menika kita sareng-sareng saged anggrawi undanganipun Bapak Suroso keluarga dalam acara inggih menika resepsi perkawinan antawisipun Emilia putri Bapak Suroso Ibu Nikmah Dukuh Kebun Agung Tanggil Kulon kelayan Khairul Muslimin putra Bapak Casmati saking Ambu Kembang. Alhamdulillah boten wonten alangan setunggal menopo. Selawat dan salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan mugi-mugi kita sedaya benjang wonten ing yaumul kiamah angsal syafaatipun. Amin ya robbal alamin. Para bapak saha para ibu ingkang kita hormati, wonten ing mriki kula minangkani dados pranata acara badhe mausaken tertib susunan acara sebagai berikut. Acara sepindah yang menyangkut pembukaan kandiwasan suratul fatihah dilajengaken acara kaping kalih yang menyangkut sambutan penyerahan saking pihak mempelai putra ingkang insya Allah badhe dipun wakili dumateng Bapak Ustadz Sukron. Dilajengaken acara kaping tiga yang menyangkut sambutan penerimaan saking pihak mempelai putri ingkang insya Allah badhe dipun wakili dumateng Bapak Ustadz Abdurrahman Munir. Mekatenlah susunan acara wonten ing dalu menika. Monggo kita sarang-sarang milai kelayan Suratul Fatihah. Liridailah walima qasyidina wali syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam syai'un lilailumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rahmat hidayah serta inayahnya kepada kita semua, sehingga pada kesempatan malam ini kita dapat menghadiri upacara malam resepsi pernikahan antara Mas Khairul Muslimin putra Bapak Casmadi lan Ibu Musdadhiroh dengan Mbak Emilia putri Bapak Suroso lan Ibu Nikmah dengan keadaan tak kurang suatu apapun. Salawat serta salam semoga senantiasa tercurahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan kecintaan kita kepada beliau kita semua mendapatkan syafaatnya, baik syafaatul sughra di dunia maupun syafaatul kubra di akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, kami mewakili dari keluarga besar Bapak Casmadi
Asmadi lan Ibu Mustadhirah sepindah ngaturaken matur nuwun ingkang sak kathah-kathahipun atas penghormatan ingkang luar biasa dening keluarga besar Bapak Suroso. Semoga amal panjenengan sedaya dipun balas dening Allah dengan iringan doa jazakumullah khairan fid dunya wal akhirah, amin ya rabbal alamin. Kaping kalih kawula wakili saking pihak mempelai putra inggih menika keluarga besar Bapak Casmadi masrahaken lare engkang asmanipun Khairul Muslimin. Kula pasrahaken datang keluarga besaripun Bapak Suroso lan Ibu Nikmah. Nyuwun sewu Pak. Ditampi nggih. Nggih. Niki luar biasa kula njenengan. Muga-muga kekalih kemanten olehe dalu menika resepsi pernikahan menika muga-muga barengi rahmate Gusti Allah, hidayah Gusti Allah tumurun dateng kula jeneng sedaya Allahumma amin. Niki kula pesen kalih manten, manten anyar utawa manten sing lawas. Niki kula mboten badhe dangu-dangu soale napa nggih setunggal jenengan pun do sempromo wedhae ndak do luntur. Terus kemudian niki mangke wonten bola kula, sahabat kula, guru kula Kiai Abdurrahman, kula nek dangu-dangu suul adab. Ngapunten niki Kiai. Manten niku gampang-gampang angel. Angel-angel gampang. Niku manten. Mula butuh sing jenenge donga. Diarani gampang-gampang angel. Katoke sih manten ki yo napa nggih. Nek nang dalan ki kaya-kaya seneng kabeh ya Allah Gusti napa male manten anyar. Ketemu guyu gak tahu nesu gak tahu mencucu bergandengan tangan dilepas tidak pun seneng luar biasa. Nah kula jenengan kudu medhek karo Gusti Allah. Sebab nopo? Sebab sing jenenge manten niku nek mboten pedhek karo Gusti Allah engko delalah nggih cobaane niku kathah. Nyuwun sewu niki Bapak Suroso lan Ibu Nikmah. Mas Muslimin menika jenengan kula suwun ampun dianggap anak mantu tok tapi juga dianggap anak kandung piyambak. Sebab napa? Sebab saniki niku kathah mara tuwa niku nganggep mantu ya cuma mantu ora dianggap kaya anak kandung. Semunugo mantu yo juga podo baik. Kadang-kadang mantu kuwi nganggep moro tua dipandang sebelah mata isih mentingke wong tuane dhewe. Padahal wong tua niku wonten tiga. Siji wong tua sing lahirke kula jenengan. Kaping kalih moro tua. Kaping tiga guru kula jenengan sedaya. Niku podo-podo bisa barokahi, podo-podo bisa malati. Lah mula nyuwun sewu Mas Muslimin jenengan mangke dadi mantune Pak Suroso nggih jenengan napa nggih nandur sing kathah. Soale napa nek mantu kok apik karo maratuwa, besok nalikane dadi maratuwa bakal diapiki karo mantu. Tak baleni malih. Nek ana mantu kok apik karo maratuwa, besok nalikane dadi maratuwa bakal diapiki karo mantu. Tapi nek ana maratuwa
yun sewu mantu kok mandeng sebelah mata karo mertua. Ya Allah, niki mengko bakal dampak ini karena lah coba kula njenengan sakniki ten daerah Sumatera niku wonten Bu. Mantu wadok ngeracun mertua. Mantu wadok ngeracun wong tua, mertua sampai meninggal. Padahal wadok lah mergo napa? Mergo niki mboten wonten keberkahan. Mula nyuwun sewu Mas Muslimin kali Mbak Imlia, senajan jenengan kados napa tetep jenengan ibadah tambah ibadah. Terus kula jenengan dadi suami kalih istri kudu paham antara suami dan istri. Mula jarene kiai-kiai suami niku singkatan Bu Pak, istri niku juga singkatan. Suami S-U-A-M-I. Ya sarang Bu. Suami S-U-A-M-I. S singkatan selalu, U usaha, A akan, M menyayangi, I istri. Jadi tugas seorang suami adalah selalu usaha akan menyayangi seorang istri. Ya menyayangi niku dudu rupa duit tok. Sebabnya kata uang niku nggih duite kathah malah justru kadang-kadang malah pegatan. Contoh kados artis-artis Anang Hermansyah pegat pisah karo Krisdi, nah Krisdayanti ya. So? Krisdianto. Dewi Persik pisah karo Saiful Jamil apa Jamal? Jamil. Terus Ahmad Dhani pisah karo Mbak Maya. Oh padahal duitnya kata mergo napa mboten berkah. Lah niki sembrong sangat nggih. Nah niki ade mawon nggih. Won, niki suami selalu usahakan menyayangi istri. Nah, istri juga limo. Niki filsafat jendek kula jenengan. Tangan kula jenengan jendek sebelah kanan niku enten gangsal, sebelah kiri wonten gangsal. Niki filsafat kula jenengan sebelah kanan iki filsafate huruf dari seorang suami S U A M I. Istri yo juga sami mawon. I S T R I, I ingin, S selalu, T tampil, R rapi, I indah. Jadi tugas seorang istri adalah selalu tampil rapi indah. Lah niki nyuwun sewu. Supados kula jenengan penyandak sedoyo mangke badhe diterusaken kalih akhina fillah guru kula Bapak Kiai Haji Abdurrahman kula mewakili saking keluarga besar Bapak Sasmadi lan Ibu Mustadiroh sepindah malih kula ngaturaken matur nuwun ingkang sak kathah-kathahipun lan kula masrahaken lare kula dateng keluarga besaripun Bapak Suroso lan nyuwun ziyadatul doa dateng para alim para ulama sedaya mawon muga-muga kekalihipun kemanten menika dipun paringi barokah selamat dunia akhirate amin Allahumma. Mekaten ingkang saged kula aturaken terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng Bapak Ustadz Sukron ingkang sampun mewakili saking pihak mempelai putra. Kangge acara kaping 3 nggih menika sambutan saking keluarga mempelai putri sekaligus doa penutup ingkang badhe dipun wakili dumateng Bapak Ustadz Abdurrahman. Dumateng panjenenganipun wekdal saha tempat kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala jami'i ni'amillah wal khairu wa syarru bi masyiatillah alladhi qad ahallana nikah wa harrama 'alaina bisifah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah amma ba'd. Sa'adat al-qurama masyayikhina al-a'iza ulama anna al-ajilla wa antenengarsanipun para alim, para kiyai, para sepuh, bini sepuh wabil akhas akhina al-karim sederek kawula kanca bala kasa kiyai syukran dalah para alim para kiyai ingkang mboten saged kalau sebataken setunggal sungalipun asma ingkang setunggalipun kalau jadung barokah donga saha pitutur saenipun ingkang kula hormati
keluarga agung Bapak Suroso adalah Ibu Hikmah, Ibu Nikmah. Tanggil Kulon adalah keluarga agung Bapak Tasmadi adalah Ibu Mustadiroh Ampuk Kembang. Soho ingkang kula hormati para bapak, para ibu tamu undangan ingkang berbahagia. Langkung rumiyin sesarengan muji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala biqauli alhamdulillah wa syukurillah wonten kesempatan dinten dalu punika. Kula panjenengan sami tasih kepareng kesehatan, kesempatan saged sesarengan derek bombong, derek bingah nyawang penganten kekalih muga-muga kehadiran kula panjenengan sami wonten ing dalu punika bekta barokah saha manfaat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salawat saha salam katur kunjuk wonten ngarsa dalem Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam saha para ahli keluarganipun lan muga-muga saged lumeber dumateng kula panjenengan sami ingkang hadir wonten ing menika majlis. Muga-muga sak menjang angsal syafaatipun beliau fi yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, para pelenggah ingkang kula hormati, kanthi cekaipun matur kawula teng mriki minangka penyambung matur saking keluarga agung Bapak Suroso adalah Ibu Nikmah, sepindah ngaturakan ahlan wa sahlan bihudurikum, sugeng rawuh selamat datang dumateng panjenengan sedaya, wabil khusus rombongan pengantar penganten kakung saking telatah Ampuk Kembang, semawakili saking sedayanipun. Muga-muga sedaya penghormatan kerawan panjenengan sami saestu dados amalan sholihan mutaqabbalan indallah, dados amal baik, amal ibadah, amal soleh ingkang dipun tampi saha dipun balas dening Allah Subhanahu wa taala. Biqauli jazakumullah ahsanal jaza, jazakumullah khairan katsiran fiddin wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun atas nama sahibul bait nyuwun aku ngepangampunten ingkang kathah mbok pilih anggonipun nampi kerawan panjenengan sami nyawisi papan panggenan saha napa ingkang dados nyamianipun kathah kekirangan, kathah kelepatan wonten ing manah panjenengan saestu-estu kawula minangkani sahibul bait nyuwun aku ngepangampunten ingkang sak kathah-kathahipun ingkang sampun kala wau dipun aturaken minangkani saking keluarga agung Bapak Casmadi dalah Ibu Mustadirah sampun masrahaken putra Bagus, putra kakung ingkang kepareng asma Raden Mas Bagus Khairul Muslimin. Muga-muga atur pasrah kula wau minangka dipasrahaken dumateng kula sak keluarga saha kangge kusumaning ayu Emilia saestu-estu wontenipun adicara punika bekta barokah saha manfaat. Muga-muga tetes judu saha bojo ingkang dipun ridhoni dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sekedhik kangge elek-elek sesarengan kala wau sampun dipun aturaken manten kuwi angel-angel gampang, gampang-gampang angel bener. Sebab dos mudi bocah niku zaman perawan, zaman bujang ganjarane longko. Ketika perawan dipun bojo dening wong lanang nawani pas mas pak susu apa kopi ngoten to niku niku ganjaran kaya umroh ping 9 masyaallah nggih sampean ngandura ngantel tapi nyatane nggih ngoten kok segala sesuatu yang diberikan oleh istri maupun suami kepada istri niku ganjaran kabeh termasuk fadilah daripada manten anyar niku dungane mustajab selama 40 hari. Nah niki sampean nek tilik niku ora kok semene nyumbang 5000 tapi njaluk dungake ngoten nggih aja asal melu tilik tok manten nyong dungake ngoten nggih sing ndang durung rabi ya mek rai rabi sing kira-kira kok sik mumet ya mek aja mum mumet sebab manten niku dungane mustajab niku niku angel-angel gampang saiki gampang-gampang angel leres manten niku barokah luar biasa tapi mafsadahnya kerusakannya juga luar biasa. Dawuhipun Mbah Hasyim afatun nikahi salah satun bahaya ni nikah niku ana tiga niki manten lawas kira-kira wis paham durung niki janu-janu yang manten wis espayet ora paham niki
Bahaya nikah niku wonten tiga. Sing pertama napa? Al-ula al-azzu anit talabil halal. Wis duwe bojo, duwe anak sampai mboten saged ngeluru rezeki sing halal, makane anak bojo mbuh di ngendi wal kedua aspal tuntal. Sementing nyong sugih, mbuh di ngendi aku duwite sing tak nggo pakan kanggo anak bojoku. Niki juga ciri khas keluarga ingkang candak bahayane nikah. Dadi mangke Mas Khairul Muslimin sebagai kepala rumah tangga, apapun kewajiban panjenengan, siji kudu rezeki sing halal. Kerjane sing temenanan, jangan sampai campur-campur barang haram. Aja ngantek kok barang haram pakake anak bojo. Dadi ana bojo wani pantes asale kacok cah. Dua anak lanang, dua anak wedok kok wani? Eh kadang-kadang harus introspeksi. Kira-kira sing tak pakake niku mun bener napa durung, halal napa deh dereng. Niki sing pertama. Wasaniyatu al-qusur wa tafrid anil haqqi ahli wal iyal. Yang kedua, bahayane nikah niku sembrono, ngawur atas hak-hak masing-masing. Sing lanang ngawur sebagai diti wong lanang, sing wedok ngawur diti wong wedok. Lha terus pundi? Nah, ngaten nggih. Nek manten niku sik seneng seminggu, rong minggu, sewulan seneng nggih mboten? Kenapa jangkep setahun wis mulai nggih kakean problem, kakean masalah. Niki sing penting tanggung jawab kula panjenengan sami, jangan sampai pernah budar. Contoh sing dipun contoh ke dening Kanjeng Nabi dulu, ketika onten setunggal tiang estri, ana wong wadok sowan dateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah kula niku dijujuli sederek kula terus e bapak kula niku sakit. Kula kon wangsul, tapi bojo kula sik medal luar kota. Niku saene dos pundi? Kula wangsul ndelok bapak, napa kula nderek bu bojo angger nang omah. Akhire Kanjeng Nabi dawuhe, wis kewajibanmu taatmu hanya kepada suamimu. Niki, nika harus mengerti Mbak Emilia. Jadi jenengan setika mun dikobil tuh dening Mas Khairul Muslimin, kewajiban jenengan dateng tiang sepah mun tugel. Niki nek wong wadon, wong wadon niku ngoten, tapi nek wong lanang selama masih ada kedua orang tua, tanggung jawabnya dobel. Yo mikir bojo, yo mikir wong tu, wong tua. Niki. Dadi aja sembarangan. Mbon akhirnya malih, bos, kewajibanmu melu bojo lanangmu. Akhirnya pun kundur, genep satu minggu dikabari, yo bapakmu mati. Sampeyan kudu beli bapakmu napa? Mati. Akhirnya sowan malih dateng Kanjeng Rasul, ya Rasulullah, aku dijujuli bapakku napa? Mati. Tapi pesene bojoku nek nyong urung nang omah aja pisan-pisan metu dik ngomah. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh maneng, tetep kewajibanmu nderek wong lanang, derek bojo lanangmu. Akhirnya pun sak samone pun bojo lanange wangsul, sowan dateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah niki bojo kula men wangsul, kula bete mriku nggih bejo nduk. Saestu bejo awakmu, gara-gara awakmu taat karo bojo lanangmu, saiki bapakmu wis nang swarga. Dadi wong wedok nek taat karo wong lanange niku bisa nyelametke kedua orang tua. Mbak Amelia nggih. Selama dengan masih bisa taat dan patuh kepada suamimu, insyaallah dengan niki bapak niki, bapak Suroso dalah sinten? Ibu Nikmah bisa mlebu swarga. Allahumma. Niki tergantung. Nah, wong lanang husnul khuluq kewajibane. Wong lanang niku apapun cerewete wong wadok, apapun gujihe wong wadok, siji kudu duweni sifat akhlak ingkang sae. Sebab napa? Wong lanang diciptake luwih sempurna daripada wong wadok. Termasuk aqlun nisa'i nisbun aqlur rajul. Akale wong wadok niku mung separone wong lanang. Dadi nek wong wedok kok nesunan, cerewetan, umer, umek, pantes apa mboten? Pantes. Tapi nek sakwalikipun wong lanang umek, kakean cang, ayo kualek niku kualek kualek kualek. Maka dari itu yang wajib kangene wong lanang niku napa? Duweni
sifat ingkang sae. Bejane Mbak Emilia niku guci Mas Khairul Muslimin ora kena kok jengkel wong wedok kok akan cangkem mboten kenging. Harus disikapi dengan baik, harus dituturi nganggo tuturan ingkang sae. Ngaten nggih. Yang ketiga, ayyakunul ahlu wal iyal saghilina anil haqqi ta'ala. Bahaya nikah ingkang kaping 3 nggih menika jaman bujang sregep ngibadah dong wis kawin ora tau ngibadah. Jaman perawan sregep ngibadah dong wis duwe bojo ora tau ngibadah, niku ciri khas keluarga ingkang candhak bahaya nikah. Niki angel-angel gampang-gampang angel. Pramila monggo panjenengan sami donga bebarengan. Muga-muga niki kekalih pengantin punika saestu-estu kepadingan barokah judu saha bojonipun. Allahumma kepadingan barokah rezekinipun. Allahumma keparingan barokah umuripun. Allahumma keparingan barokah putra putrinipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ojo kuatir, mboten bakal rugi. Setiap seseorang yang mendoakan baik kepada orang lain mesti bakal candak barokahi. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mekaten engang saged kawula aturaken minangkani talang aturipun Bapak Suroso dan Ibu Nikmah kirang langkung nyun agung pangapunten engang kathah. Monggo sesarengan donga bareng-bareng. Moga-moga donga kula panjenengan sami dipun ijabahi dening Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Al hadiniyah wa qabuli a'mali shalihah wa biniyatil qabul wa tamam kulasul wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam syai'unillahi lana lahumul fatihah. Alhamdulillah nasyhadu an bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammadin wa sallim. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin salatan taftahu lana biha babar ridha wa taysir wa tuhliku anna biha babash sharri wa taqsir. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin salatan taftahu lana biha babar ridha wa taysir wa tuhliku anna biha babash sharri wa taqsir. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin salatan taftahu lana biha babar ridha wa taysir wa tuhliku anna biha babash sharri wa taqsir. As-salatu wassalamu alayka ya sayyidina ya rasulullah khudh bi aydina qallat khilatina adrikna ya Allah. Allahumma ighfir lana dhunubana ya Allah wa alif baina qulubina wassalih data bainana wahdina subulal salam wa najina minad dhulumati ila nur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekatenlah acara wonten ing dalem menika saking kula selaku pembawa acara mbok pilih anggenipun matur wonten perintah-perintahipun kula nyuwun maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.